Para kadang sinuba pakurmatan. Sepisan malih sumangga kita panjataken pamuji syukur dumateng Sang Hyang Widi Kang Maha Wikan. Mugi rahayu, nugraha lan padhang panguripan tansah ngancani kita sedaya. Ing dina punika kula ngaturake satunggaling pusaka linuwih. Pusaka kang nyandang sejarah, nyelempit ajaran lan ndadekake tengering waskita tumrap jaman. Pusaka punika keris carita keprabon pamor udan mastiban tangguh Mataram Sultan Agung. Carita keprabon jeneng dapur punika sampun pawartos. Carita tegese carita utawa kisah. Keprabon asal saking Prabu, tegese ratu, pangeran negara. Mula dapur carita keprabon nglambangake pusaka kang ngandhut jejeg adiluhung. Pusaka kang saksi bisu tumrap lakuning para raja, kawicaksananing penguwasa lan wewarah tumrap rakyat. Keris punika nggambarake guratan sejarah sing ora mung ditulis nganggo tinta, ananging ditetes getih keringet lan kebecikan para leluhur. Pusaka kang ndedonga, pusaka kang eling. Dapur punika asring dados piranti para adipati, panglima utawi raja agung kang linuwih. Mula ora nggumun yen carita keprabon asipat narik kawibawan, ngangkat karisma lan maringi tuntunan batin tumrap sapa wae kang nyawiji marang dheweke. Sumangga kita lorop sekedhap ngrawung pamore. Pamore udan mastiban, pamor kang nyinau tetesing berkah saka langit. Pamor punika sinawang kados udan emas tumurun saking swarga, berkahing Gusti kang tanpa upama. Udan mas maknane rejeki kang tumiba saka langit. Tiban ateges kawujudan pamor tanpa reka daya, pamor alami ora dikarep-arep halanging ketampa. Mula pamor punika mujudake ajaran luhur. Rejeki sejati ora dipoyoki halanging disinau, ora digayuh nganggo tamak halanging dijupuk nganggo syukur. Keris pamor udan mastiban kegolong pusaka narik rejeki, halanging rejeki kang paripurna. Tegese ora mung awujud bondo donya, halanging uga padhang pikir, jembar rasa lan kasantosan batin. Pusaka punika kagolong tangguh Mataram Sultan Agung, tangguh kang sinengkeri dening sejarah agung tanah Jawa. Sultan Agung, Ratu Agung Mataram, panuntun utama para raja. Sang Prabu ingkang mbangun keprabon kanthi kawicaksanan, nggabungake kekuatan militer, kawruh diri lan ketakwaan. Tangguh Mataram Sultan Agung misuwur awit garapaning kukuh dapur agung lan pamor kang wening. Wilayipun ngeteges pamore ngemu urip lan tuwaipun nglegono. Keris tangguh iki dipun damel kanthi pakurmatan dhateng roh bumi lan langit, makaten ugi saged dados jembatan spiritual tumrap kang ngasta. Keris carita keprabon pamor udan mastiban tangguh Mataram Sultan Agung punika nggadhahi tuwah kawibawan, piwulang luhur, narik rejeki lan ngajak eling marang asal usul. Pusaka kang trep dipun damel jimat pribadi ingkang mapan, priyayi, pemomong, pengusaha, pemimpin utawi sapa wae kang gaguyutan karo rakyat lan tanggung jawab. Sebab tuah pusaka iki ora mung nglindhungi, halanging nuntun urip sira marang pakerti utama.
Para kadang kinasih, keris punika dudu mung barang kuno, ananging titipan sangkan paraning dumadi. Dudu mung gegaman raga, ananging kunci kaweruh rasa. Dudu mung wesi waja, nanging guru sejati kang eling, nuntun lan ngelingake. Monggo kita rawat, kita uri-uri, supados pusaka ora mung urip ing lemari, ananging urip ing manah lan lakuning urip kita saben dinane. Nuwun, matur suwun.